Tuku-tuku saka ngene Anggita Nada Senterewe. Mohon perhatian untuk ibu-ibu rumah tangga sing ngempakne kompor ndang dipateni. Nah, iki anak-anak dhewe enek yoga. Lah iya, enek Andri. Sopo to kae sopo? Dan penonton semuanya harap sabar. Insya Allah wonten celeng serenggi jaranan Jawi saking Drebo Wilis. Barongan Mas Colo dan kawan-kawan. Perkara budhaling wadya manakar gumura campur wasarane dedening rat kuda sur bertabur dong peri suling lan selobret kuda kawurangan Sayo. Oh, Panji lho iki. Oh, Bancol iki. Bancol kaya. Mas Kontreng. Tại lẽ hỗ trợ thực bộ bộ vô bánh to chọn đừng có chơi bánh to ở trong quát độ bữa luôn cả sẽ chúc ông đó cả chở cái ngủ mua đâu bỏ tại tiêu anh bỏ rồi quả cả tổ Sopo wong e kang kalamane kacot itu sampe ame mati lo si loro ana yo bakal tak kumpul lu tak bakal Sawetara sani nalika samono acah jauh lho tau iki lho tau Sing sayo sing rukun. Sudah prayen kok. Ayo kanca-kanca padha minggir, ade-ade padha minggir. sing ngajeng Jroning palagan ning pajak-jajak kucak kok. Mata
Yo le sing hati-hati yo le yo. Anggitan ada coy. Masa mana? Ya om, ya.
Jos. Oh. Eh. Yo. Eh, yo. Jos. Yo. Oh, oh. Sayu. Oh. Jos. Oh, ya. Hop. Ya. Anggita nada. Yo. Jos. Jos. Masuk. Yo.
Yo. Ya. Ayo. Yo. Tos. Masuk. Putar lagi. Yo. Tos. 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 Yo. Yo. Ya. Yo. Ya. Sayo. Oh, tos. Asu mono. Yo masuk tres. Berjoget, geyol. Berjoget, geyol. Tak gentak tung, tak gentak tung. Yo. Ya. Termobiles.
Ayo tot tot. Yo. Sing hati-hati guys. Oh. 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 Yo. Yo. Sutres, sutres. Putet terus putet. Sing ngendang sapa? Mas Putut. Mas Putut. Ayo yen mula padha sing ati-ati Derma Wilis dalem menika. Hey. Manguwah beksi manyut rawan sini bangun gagat bos rahila sanes kara sing pagelaran kang becik katitik kang ala ketara awet iku kang prayoga gunging ingkang Widowa wayan sinengget letirapa ngilmu iku MC-ne dadi MC-ne. Paraga Derma Wilis sesarengan Mayu Bagya kalian Anggita Ladangger. Dinda iki jebul kaya mangkene iki piye Pendi?
Waspada long ya. Ah, oh, ah, oh, ah. Ah, oh, ah, oh, ah. Oh, Minggu Pak Kopi, Minggu Pak. Ah. Budut. Mas Bagus. Kanca-kanca saking Banaran lan ugi Babatan Mas Bonojo. Matur nuwun Mas Bonojo. Kalian kuda budaya. Iki wis poinu. Jos. Matur nuwun. Gosipun dumateng sanken audio profesional lan uga Mbah Kayin YouTuber dalu punika. Nggih. Saderengipun niki wau sampun ngaturaken menggahipun wonten jaranan Jawi apa jenenge lali aku. Derpo Wilis sesarengan kalian Anggita Nada nggih. Ngene lho Dik, iki kenana aku ki lek ditanggap nang kene iki ya ora tahu, tapi lek hadir ki mung pas lodang ya ora apa. Nggih, Cak Ji. Heeh, ya iki gilirane awake dhewe. Lah piye to? Heeh. Saya wengi semakin malam. Heeh, saya wengi saya malam. Terus piye? Saya malam. Tentunya luar biasa Mas Des ya. Heeh. Tampilan saking dulur-dulur Anggita Nada, dulur-dulure Derpo Wilis. Heeh, Derpo Wilis. Iki mau gono sesepuh saking panjenengan Mas Heru. Lagi sepuhing paguyuban wonten panjenenganipun Derpo Wilis. Ana Mas Topan. Mas Topan, Mas Babeh. Babeh. Terus ki meng ya kerawuan Heeh. Bonojo. Mas Bonojo saka di Babatan. Ah, iya. Iki Nyu Cipta Budaya. Nyu Cipta Budaya karo Nyu sane tanggane. Kuda budaya. Oh, Mas Bun, kapan tanggalnya? Oke. Iki ngene Mas. Pripun? Sadurungipun dipamungkasi Nggih. adicara dalu punika. Khususipun dumateng sedaya donatur. Siap. Heeh, diaturke sepeda malih. Nggih. Atur gunging panuwun kagem sedaya ingkang sampun paring pisumbang. Nggih. Kegiatan dalu punika. Nggih, siap. Dalam rangka tasakuran gebrakan jaranan Derpo Wilis kalian Anggita Nada. Ya, nggih. Ah. Karo magepokan ngene. Wong Ah. bagus. Iki mang bersih dusun. Bersih dusun. Wong Selo. Nah, mulane wonten wulan Selo. Nggih. Pilih wonten sedaya kalepatan kula anggenipun matur kalian jenengan. Ya, nggih. Lan uga Karo anggenipun pengaturipun dening para pangrawit, kanca-kanca sanken audio profesional. Dan juga STS Audio STS Audio. profesional. Mbah Kayin YouTuber. Mas Gogon. Mas Gogon matur suwun rawuhipun live streaming dalu punika Nggih. ugi dipun sengguyung dening kanca-kanca pedagang lho Mas. Heeh. Imang dipun sengguyung dening kanca-kanca pedagang. Nggih matur suwun, iki mau ana panjenenganipun seniman seniwati Dik Tutu kalian Dik Wana lan ugi